Yo, ijeng ireng, ayo, ayo, ayo.
nanggung kijing miring ayo disambung. Ini wong tuwa yo cek gak ngatasi kijing miring kijing miring mulon mentir kuning sing dadi lakon kijing miring mas kijing miring kijing bon sampun laren sakno lho wong la iya wis Wong tuwe ape mbok apakno? Ya kancan nyampe kesel. Tamongi. Piye? Engko mbok kok wis mulih landhung dak joget tenek. Ning dasare ngene iki ungel. Terah nuwun sewu, Bu. Bocah semene iki lagi lucu-lucune kok. Kok bocah piye to? Wis sepuh kuwi, Mas. Pun sepuh kok iso bocah. Lho. Kok ngenyek kenyataane untune wis entek. Lah iya.